Ora pangling iki mesti Kakangne Sembadra. Ayo kowe Werkudara. Wah, apa iki Prabu Jayamurcita? Dasar kepara nyata. Aku Nalendra Mlongkowati Prabu Jayamurcita. Ayo. Aku bakal kepengin mengku garwa dening Wara Sembadra. Langkaana badange Werkudara. Wah, babu. Idak ndasmu moncrot getihmu. Wah, mati dening aku kowe Werkudara. Oh. Ayo ngantem mo. Mati kowe. Aku arep mau cilik ngene kae digdoyo. Yo, emok suwon apa Jayamata. Wah. Ayo, jong mlayu kowe Werkudara. Nun mangke Koko Prabu Kresna dereng ngantos pun anggen kula matur mangersa jengandika Koko Prabu Tetiga. Kula kinten menawi wonten Panakawan Bagong ingkang sowan wonten ing mriki katitik sampun wonten 3 dinten menika. Kula dereng paring arta kalian pun Panakawan Bagong. Lah rak kuwi to. Mula ki nek Bagong biasane sok njaluk ki mula diake menehi, si Adi mula diake maringi. Nanging kok malah pun Kakang nyawangi iki ana sawijining Nalendra saka tlatah Sabrang yen to dititik. Saka busanane iki Nalendra sing sugih mblegedhu brewu, sugih bondo, sugih bandu. Inggih Koko Prabu, Ora sasuwe-suwe mara diage katimbalana mbok menawa Nalendra iki ngemu werdi wigati sing bakal diaturake marang ngersaning Si Adi Arjuna. inggih Koko Prabu, lenggah ingkang sekeca. Yo kaya wis ora kurang prayoga. Kisana kula nuwun sewu sak rawuh paduka damel kagiat ingkang abdi pun Arjuna panjenengan menika Nalendra saking pundi Kisana lan sinten jejulukipun Kisana? Biyo ana wong wedok wah ayune kok ngene. Wah irunge blangir wah jan edan rambute ireng-reng wah jan alus klimis sampune sun silek po ya. Nuwun sewu Kisana panjenengan menika guneman menapa panjenengan Nalendra saking pundi sinten jejulukipun Kisana? Wah mentan aku ndi bojo kaya ngene. Wah Koko Prabu kula nyuwun dipun jawelaken Koko Prabu Kresna. Wilah malah grenengan dhewe iki ngrasani apa senengane iki kok. Woi. Wonten timbalan. Panjenengan iki grenengan apa? Wah. Mboten fokus kula, mboten fokus. Ngapunten. Nyuwun ngapunten, mboten fokus. Mboten fokus kula Raden. Kula mboten napa niku jenenge? Wah, mboten konsentrasi. Lah pokoke menapa niku jenengipun? Inggih Kisana. Panjenengan Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Kula. Inggih. Nggih kula Nalendra. Inggih. Nalendra ing pundi lajeng sinten jejulukipun? Dun. Nalendra ing pundi lan sinten jejulukipun? Pripun?
Nalendra ing pundi lan sinten jejulukipun? Kula inggih Kisanak. Kula Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Ngaten. Inggih Kisanak. Panjenengan menika Nalendra saking pundi sinten jejulukipun? Alah salah. Kamu nanya. Ora iki Nalendra kok seret bae iki. Bahasane awur-awuran. Kula aturi sareh kok Prabu, mangke rumiyin kula aturi sareh. Menika guneman menapa? Kula Nalendra wingking saking negari ing pager wesi. Kula pun Prabu Sonya Sekti. Sonya Sekti. Prabu Sonya Sekti Nalendra ing pager wesi. Kasinggihan mekaten. Lan wigatosipun wonten ing mriki menika menapa Kisanak? Pripun? Wigatosipun wonten ing mriki menika badhe menapa? Kula nuwun sewu. Menapa leres kula menika sampun sowan wonten ing kesatren ing Madukara? Inggih mboten wonten kalih wonten ing mriki kesatren ing Madukara. Lajeng Paduka menika ingkang kekasih Raden Arjuna. Inggih kasinggihan inggih kula. Wah. Lah dalah. Wah, kula mboten bisa berkata-kata. Kula saged pinanggih kalian lelananging jagat lancuring bawana. Bekti kula kunjuk Raden Arjuna. Inggih, kula tampi dawah sami-sami. Nggih. Kula nyuwun pangapunten sadèrèngipun. Menawi anggen kula matur, anggen kula ngendikan radi sungsang menika awit untu kula menika kula pageri. Mekaten Kisanak. Nggih. Kula pageri saking emas 24 karat. Ngaten. Wonten ing mriki iki kula tretes kali itu niku jenenge inten. Nah, menika niku kula tretes kalih inten. Inggih. Ceplek kula niki 20 gram. Menika kula pikantuk saking tambang ilegal. Menika. Inggih Kisanak. Nggih. Lajeng mekutan kula menika linapis prada mas cap gajah. Menika paling mahal wonten negari kula menika paling larang paling awis piyambak. Mekaten nggih. Jarik kula jumputan. Menika rumiyin anggenipun damel menika nelasaken 7 sura. Ngaten inggih 7 taun laminipun anggen dipun damel. Inggih. Nanging dilalaipun jarik ingkang kula aturaken menika kula wau keri ten negari kula. Mila saking menika anggen kula ngabiyantara wonten ing mriki kula nyuwun pangapunten kula radisen mriki kula namung sarungan. Sarung menika kemawon kula ngampil kalih ratu Gusti kula. Ngaten? Inggih. Nggih nek disebut ratu sing sugih, nggih kula niki nggih sugih. Inggih ngaten nggih. Lajeng Blaka Suta prakutang terus kurang kemawon cekak aos kula badhe matur marang sujengandika Raden Janaka ing Madukara. Samangke sowan kula sepisan menika tuwi dhateng kawilisanipun Paduka Raden Arjuna. Dalasan garwa panjenenganipun Ibu Sri sinten menika? Nuwun sewu sanes Sri menika sinten? Menika semah kula pun Wara Sembadra. Menika inggih Dewi Wara Sembadra. Inggih menika. Wah. Wah. Bener. Kenging menapa Kisanak? Mboten, kula namung gumun. Kasulestianing warni Raden napa niku? Senes Raden Dewi Wara Sembadra menika biyo. Widodari. Kula nyumurupi wonten widodari sing ngangslupi. Ngaten? Inggih. Mila wonten ing mriki ketingal Sumunarte jane biyo. Menika ndamel kaum laki-laki merasa terpana dengan kecantikan Sang Dewi Wara Sembadra.
Inggih mekaten. Lajeng ingkang wonten wingking kula menika sinten? Kawit wau mireng anggen kula matur namung klecam menika sinten? Menika kadang kula sepuh ing Ngamarta inggih Koko Prabu Puntadewa. Prabu Puntadewa. Inggih kasinggihan mekaten leres. Wah, menika ratu ingkang kula idolakan. Liripun kados pundi? Menika ratu sing sabar, mboten nate misuh. Menika. Inggih. Ngibarat ngidak telek ora pendeng. Menika ratu sing paling ikhlas dhewe lair lan batosipun wonten ing ngalam Padang menika inggih sinuwun Prabu Puntadewa menika. Wah, elok. Inggih. Lajeng ingkang wonten tengah menika wingkingipun Prabu Puntadewa menika sinten? Menika kadang kula Koko Prabu Kresna. Sinuwun Kresna. Inggih, Nalendra Titis Wisnu. Inggih kasinggihan mekaten. Walah salah. Wah, mboten nginten kula bilih kula saged minanggih pangageng ing tanah Jawa menika sinuwun. Anu Raden. Inggih, sinuwun. Nggih. Aku kok ora dirasani ya iki. Ana liyane dirasani kok. Lajeng ingkang wonten wingking piyambak menika. Lah. Ora yo seneng aku. Tegese Nalendra iku ramban sindhi Banjiladan. Wingking piyambak menika sinten? Menika Koko Prabu Baladewa. Prabu Baladewa. Inggih. Wah, iki ratu sing ora wani poligami ya iki. Iblis lanang lha kok ngrasani karo aku. Ngrasani elek karo aku. Koko Prabu sareh Koko Prabu sareh. Nanging Nalendra menika digdaya sekti kalintang janing perang. Mboten wonten Nalendra sanes. Menika Nalendra ingkang mboten nate mambu penantang. Menika Nalendra sing digdaya gagah pituksa sekti kalintang janing perang. Urung sida mathak ndiase aku. Nang arep ngelek-elek ngrasani elek bareng ngono ngalem. Yo, sing tak wene pangapura kowe, Prabu Sanya Sekti. Inggih, lajeng wigatosipun menapa? Sepisan kula dipun dawuhi dening ratu Gusti kula supados sowan wonten Ksatria Madukara. Mangke rumiyin sinuwun panjenengan menika Nalendra teka nggadahi ratu Gusti. Ateges negari Paduka ing pager wesi menika negari jajahan. Mboten negari jajahan. Negari kula menika merdika. Negari kula menika mukti piyambak awit saking regemanipun Prabu Sanya Sekti menika. Nanging Paduka ngendika bilih Paduka nggadahi ratu Gusti. Ateges panjenengan taksih nggadahi sesembahan. Menika ateges negari Paduka menika negari jajahan saking ratu Gusti Paduka. Mboten jajahan. Negari kula menika madeg piyambak. Kula ingkang babat alas, kula ingkang ngedheke negara, kula ingkang ngedheke kraton gotong royong kalian kawula kula. Gini menamung pendak-pendak warsa negari kula menika saking negari kula ngaturaken glondrong pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kula aturaken dening ratu Gusti kula. Ah inggih menika naminipun aranipun negari jajahan. Mboten jajahan. Kula pun matur wong salwangsul negari kula merdika. Negari kula menika mboten sanes negari jajahan. Nggih mung kula ngaturaken glondhong mengareng-areng peni-peni raja peni dumateng ratu Gusti kula. Ngaten niku lho, sanes kok negari jajahan. Negari kula menika mukti piyambak ngedheke gendera dhewe. Ngaten niku lho. Inggih sampun sak kersa Paduka anggenipun badhe mestani. Lah iki sowan kula dipun utus dening ratu Gusti kula menika supados kula ngaturaken wujuding nawala segelintir surat saking ratu Gusti kula. Rikala semanten badhe dipun dawuhaken badhe dipun aturaken dening ingkang nami Aji menika kurir JNE menika. Nanging sak menika malah dipun aturaken dening ingkang abdi awit pancen wonten wigatos kula menika ngemban dawuh saking ratu Gusti kula Prabu Jaya Mursita. Mila saking menika Paduka kula aturi nampi wujuding namala saking ratu Gusti kula katampiya marang ngersa Paduka Sang Raden Arjuna Raden. Inggih monggo kula aturi maringaken wujuding namala mangersanipun ingkang abdi pun Janaka
Kisana dadi berkata pasrani sang Raden Janaka. Arjuna kena ngapa diteka mregadak katon abang netrane si Adi Janaka. Ya Arjuna eneng apa isine Nawala kepiye? Janaka piye? Janaka piye? Kuwi kepiye Kresna? Kuwi kepiye kok muring-muring? Ngulin Koko Prabu mengke rumiyin. Mengke rumiyin sing bergadak sing emosi kono kok sampean sing muring-muring niku pripun? Lho jenenge iki teges pun Kakang ki duwe rasa empati. Nika basa menapa mrek wis wah edan Arjuna ki eneng apa Arjuna? Koko Prabu mboten nginten babar pisan. Nawala ingkang dipun aturaken dening Prabu Sanya Sekti menika ngemu werdi ingkang natoni manahipun ingkang rayipun Arjuna. Aduh, Sanya Sekti pancen iblis lanat. Isining Nawala kepiye Arjuna? Isining Nawala Sang Prabu Jaya Murcita kepengin ngayonaken semah kula pun Wara Sembadra badhe dipun lamar badhe dipun pundhut garwa minangka pramesa wari ingkang njejeri lenggahipun Prabu Jaya Murcita wonten negarinipun ing Plangkawati. Koko Prabu iblis lanat. Sri Baladewa Narawati tuwinaris swaraning Kresna kang langkung tresnanira manus maning jajalan suketaning bana iblis lanat menungso ora tatanan kowe. Sanya Sekti wonten imbalan sinuwun paduka mrebeke kalawan ingkang abdi pun Sanya Sekti ing pagar wesi. Musik tak takon. Aku tak takon karo kowe jroning kowe ngaturake Nawala kae mau sing bakal sing wis diwaca karo Arjuna, kowe ngerti isining Nawala apa ora? Kowe ngerti isining Nawala saka Ratu Gustimu Prabu Jaya Murcita apa ora? Babar pisan Brakasuta blakutang terus terang mboten mangertosi isining Nawala ingkang dipun paringaken dening Ratu Gusti kula pun Prabu Jaya Murcita. Apa ning tengah dalan Nawala kae mau mbok suwek banjur pok buka isining Nawala? Babar pisan mboten sinuwun. Kula namung estu mundi dawuh kula kedang ngaturaken wujuding Nawala dumateng Raden Arjuna ingkang sakmangke badhe dipun waos dening Sang Raden Arjuna. Kula piyambak mboten mangertos menapa ingkang dipun sedya dening Ratu Gusti kula pun Prabu Jaya Murcita. Lantaran Nawala kula menika kala wau sinuwun. Kusik tak takon. Bagus berarti ateges kowe nek kowe dadi nayaka praja sing mituhu dawuh Ratu Gustimu. Ning kusik. Apa Ratu Gustimu kuwi ora mikir? Apa Ratu Gustimu kuwi ora ndelok? Apa wis picak penyawange Ratu Gustimu? Lho, paduka ndika kados mboten. Ratu Gustimu kepengin ngayonake bojone adhiku Janaka, ya kuwi Wara Sembadra. Pengen ngayonake adhiku lara ireng. Apa kowe ora ngerti nek lara ireng kuwi wis nggone Janaka? Apa kowe ora ngerti nek Sembadra wis dadi bojone Janaka? Janaka wis duweni lara ireng. Lah kok teko dilangap-dilangap Ratu Gustimu kepengin ngayonake lara ireng apa wis picak penyawange Ratu Gustimu? Sanya Sekti. Wah, radalah. Jebul tinmunung Ratu Gustiku uga ngayu kepengin ngayonake Dewi Wara Sembadra ya. Jebul ora mung aku sing seneng ya. Ben saingan karo Ratu Gustiku dhewe ora masalah. Sing penting kowe Prabu Baladewa ning ngasih aku, ngasih kowe ora menehake Dewi Wara Sembadra bakal tak boyong negarane Ratu Gustiku Prabu Jaya Murcita.
bakal diwengku garwa dening Ratu Gustiku Prabu Jayamurti takon tun satran Madukara bumi angus. Hei! Panos maning sasalan sertane bana iblis lanat. Hei, Surya Sekti, hei! Nalendra mbek marwa sing sang Katrigumulung mangrompak ing wadya Kardakura reh kakiri-kiri jagat dewa Bathara teka kaya ngene kahanan lakona ning kesatran Madukara Arjuna aduh Koko Prabu kula kedah kados pundi menawi sampun kedadosan kawontenan kados menika Arjuna wonten timbalan ora usah kuwatir mengko aku sing misah anggone Koko Prabu Baladéwa lan Prabu Sanya Sekti kae mau nanging apa si Adi wis utusan wong supaya ngupadi murcane kadangmu panenggak inggih kula sampun utusan kalian pun Panakawan Kakang Semar Badranaya saat majanipun supados sangupadi wonten pundi murcanipun Kakang Mas Werkudara Koko Prabu bagus ateges kowe si Adi Arjuna luwih mentingke garwamu Mara Sembadra wis babakan Sembadra si Adi kudu ngupadi gage diupadi dununge Werkudara ana ngendi mengko pun Kakang sing bakal nentremake kahanan ning Madukara lho Arjuna inggih Koko Prabu ngestaken dawuh namung ing sak mangke kula badhe manjing wonten ing taman keputren Koko Prabu ya nderekke tindak jengkare si Adi pun Kakang mung bisa njurung mamuji muga-muga murcane kadangmu panenggak bisa gage kondur marang satraning Jodipati Arjuna. Latala sinuwun paduka ngawe sangyaning para wadya bala ingkang abdi pun kunjara yaksa cumadung dawuhi suring ingkang abdi ingkang tumengguan cumadung dawuhi sinuwun ingkang abdi ingkang tumengguan cumadung dawuhi suring ingkang abdi keprajuritan nyadung dawuh timbalan paduka sinuwun Prabu Sanya Sekti ingkang abdi batur ding aku gur batur kok ingkang abdi kula cumadung dawuh sinuwun paduka ngawe ingkang abdi pun bilung sangya para wadya bala wonten ing tapel wates kesatring Madukara menika wonten wigatos menapa kados pundi kabul kawusana patu anggenipun badhe mboyong nggih menika pun Dewi Warasembadra apa nggih kelakon nggih sinuwun ingkang abdi pun catu guru cumadung dawuh Kok nun bilung kula wonten dawuh edan keparat dina samengko nalika semono aku wis kelakon
ketemu karo sing jeneng Janaka, wis kelakon ketemu karo sing di karepke Deng Ratu Gusti awake dhewe ya ki Sinuwun Prabu Jaya Murcita. Ya kuwi Sang Dyah Ayu Wara Sembadra. Pripun barange sae mboten prodake? Wah, biyo lho, wah. Edan ana wong wedok ayune kaya ngono ora ana sing bisa ngungkuli. Ayune Wara Sembadra. Sak negaraku yen to kenya ning negaraku pager wesi ora ana sing bisa ngungkuli ayune Wara Sembadra. Lah nggih karang niku arep wis tuwa nggih ayu kaya iya. Ayo kepiye wae jebolan Jodipati ya Long. Udu kuwi. Kowe iki jebolan trah Mandura kok jebolan Jodipati. Seje nek sing apa jenenge jebolan Jodipati ki sing karo kowe. Ha iya. Iya, lah nek sing karo kowe, karo aku ya jebolan Jodipati juga. Yo. Ya karepe arep seneng ning kok malah keplok ngono tok ya wis ora. Iya. Aku sesuk rencana arep merono. Iya. Arep merono. Ning karepe iki aku gur arep sedilit kok rono iki gur arep sedilit. Arep ngopo? Ya gur njaluk segar lawuhe wis. Kowe iki seneng kamu sok kaya ngono. Weh, karang wong ya sing jeneng kenalan iki ya. Ning malah rikala semono bapak anglayoni jujul anusuli. Prabu Baladewa muring-muring karo aku. Wis tak tantang sisan. Sampeyan niku? Iya. Sampeyan niku nantang Sinuwun Baladewa? Iya. Elok sampeyan. Ning atase sampeyan niku Nalendra wingi sore agi wae didandani mekutan kaya ngono wis wani nantang Baladewa ben. Tak gawe kendel sisan. Tak gawe kendel sisan Baladewa tak tantang. Njur sakmenika karepipun Togok wonten timbalan. Perintahno barisaning Purwadyabala supaya mbudhalake barisaning Purwadyabala. Nggih, ngestuaken dawuh. Tumenggung Sudyabala tumuju ana ing kesatran Madukara mboyong Dewi Wara Sembadra. Nggih, ngestuaken dawuh. Nyuwun pamit madal wasilan sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Tumenggung Sumbang Surajigja. Edian. Oh. Kok iso mendelok? Ana
wong sing lena prapta oh jar oh jar oh jar oh put lampu nebak dada son pecut yo oi waduh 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 sepur mlonyo wes dan biyo salah togok pripun sampean maju kok malah mripate bering apa sang wanggur sampean hus senengamu nuduh sing ora-ora lah mbok menawa wong sampean ki nglidik arep wis dipasrahi dadi ratu ya tetep melanggar peraturan agama dan negara kowe kuwi malah ngopo tolong ceramah jemuahe wingi ben aku las kak anu kak ayo sing penting piye sing penting ki nek arep ngono ki rasah ngomong-ngomong iya pripun sampean kabul kawusanane teng kasatran Madukara entuk napa mboten rak wah edan malah aku ketemu satriya delesap-delesep ning nggon lemah tak antem ora dirasake bareng keri dhewe kono mbal sak sembur mataku kok waduh iki perih kok tulung kok mengkono aku ora iso ndelok sinden sing ayu-ayu kepiye. Wah. Lah mula niku to makane sampean ki aja sak seneng ginake peningale sampean niku dienggo hal-hal sing tidak baik. Niku le. Kayata dini ya. Aku rak kowe lho. Iya, kimpul ki wis kaya ngene iki. Iya. Watek-watekan boyo ki ya aku ngene. Iya. Nah aku mau nek nang nglipar mono mbak-mbak ngono. Weh, kula pengendange Yusuf njer ngono kok. Wis kementrusmu ae kementrus wae iki empul anake Karsi padha keran. Bapakmu lho nyilih sarunge dalange. Ayo ben. Ontongno gendelen dalange kae mau. Wus. Cangkemmu yo ngene. Lah mila niku Raden Antareja. Antareja nggih. Niku anak Raden Werkudara. Niku sekti kalintang jayaning perang. Niku yakin niku. Raden Antareja niku nek mangantem mboten dirasake, ning nek kono genti bales mesti wae nyembur. Lah sasarane ula kobra niku sing disembur mata. Ora percaya, mang takon Ferry streaming nika. Nika reptiler, nika ngingu ula. Dari segala jenis ula dingu. Termasuk ulane dhewe. Kowe iki wong ulane dhewe iki maksude ula sing ning omah ke lho, Gok. Ha iya, kae urung sida entuk pangan ya Pak ora. Antareja kuwi kok nggih. Durung nek sampean kepethuk adine Antareja sing jeneng Gatotkaca. Wah. Aku wis tau krungu jeneng Gatotkaca. Nggih, kula nggih nate mireng nembe disebut kok ya. Niku Raden Gatotkaca niku saya mbebayani. Apa ya? Iya, anu nggih, anu nggih, heeh. Niku Raden Gatotkaca niku gaweane ngambah ndirgantara nek weruh musuhe tanpa pikir panjang Raden Gatotkaca medhun set kaya elang bagaikan elang disaut endase wer gawa teng antariksa dikeluarke gulune wer potol gulune twol
Dugang awake medhun ning lemah buok. Ning nggon jugangan dipendhem muter. Sampeyan nek ajeng ngeyel kula kandhani nggih mang maju mang golek Indra Gatotkaca nek ajeng potol ndase ndasmu kuwi ndas kula dhewe. Lah iya, nggih durung sampean ketemu adine sing ragil jenenge Bambang Antasena. Anu napa niku? Antasena. Ah, Antasena. Niku saya le gleleng, saya le kementhus, saya le kemenyek. Antasena niku. Antasena kuwi nggih. Niku sapa-sapa mendi waneni kok ora nek sing diwedeni. Lah mbok demi apa? Demi kian. Yakin niku. Niku le wedi meng karo penjaipong. Yakin namun. Antasena kuwi nggih. Seprene ya urung gelem rabi. Karang ya cah ndloga. Ah iya. Mendho. Wis gaweane rono rene ming kulon ngetan karo kancane ming cah loro boncengan wis mbuh blayang wis ora cetha kae. Iya. Nek kon perang Yo, Pak. mangkat. Mulih-mulih ya wis gawa nyangking ndas uwang. Oh. Raden Antasena niku saya mbebayani. Nek Raden Gatotkaca niku Iso mabur, Raden Antarja iso nyembur. Nenek Antasena iso apa-apa. lho, Iso apa-apa kepiye? Ya iso ambles bumi, iso mabur, ya iso nyembur lho, perang gleleng. Anak Werkudara sing paling ndlogok, paling pinter dhewe ya ming Antasena kuwi. Yakin wis ta. Paling mendho ki ya kuwi. Wah, ngono ku nggih. Njur caraku supaya bisa ngalahke bocah-bocah telu kae kepiye? mboten enten carane nek sampean ajeng ngalahke. Lho wong mengibarkan bendera putih. Lho. Lebih baik menyerah daripada berjuang tidak dihargai. Tepuk tangan. Nah wis ngaten niku prinsip wong apa jenenge wong seneng iki ngono kuwi. Seneng ora disenengi genti ya wis. Ah iya. Kuwi pol aku ngene iki mejang kowe padha ora. Ora disenengi iki ya wis. Mundur wae. Iya. Iki sapa-sapa wis tak bajuli kabeh. Awe kaya ngono. Men do ngerti kabeh sisan edan kok. Edan. Njur aku kudu kepiye saiki langke pun nunggu napa niku saat yang tepat kemawon untuk sampean dipanggil sama Yang Maha Kuasa lantaran bocah-bocah mereka itu. Ya, Kayak gendrone iki kae. Iki pimpinan wis anggere wis karo kae iki wis mlaku-mlaku ning jakal kono iki weruh kirek ning dan kok bandem tuwok ndase. Golek bagor tutuke kaing ngono terus urunan joan. Ndene kok gremane ngene kene kok. kowe iki soalmu kaya ngono lho. Nggih. Nah, makane niku nek sampean ajeng maju mungsuh anak-anak Pandhawa, mungsuh anak-anak Werkudara niku tangeh lamun kelakone cepak wurunge. Ngono ya kok. Ngono. Ora pok elekke kok. Nggih pun kula elekke ning ngayal kok. Lah sing ndombani sing ndukung malah niki. Niki lho sing jeneng Togok niki malah ngakon maju mawon sinuwun nika Antareja nika wong tlonga-tlonga, wong ora ndidik kadigdayan ora ndek kasekten. Ngomong ngono tenan Togok. Nggih pun ta, Mbah. Pun selat mawon batako. Kula ora to? Ora. Lah kula niku ora mbelani nika. Janji kowe mbelani iki tak Patakan nggih. Mbelani yo ben. Ngono ora. Waduh, puyeng ndas kulung. Nang kene iku lagi wae to niku. Niki sing belani niki sing belani niki. Kowe belani. Mboten belani. Mboten belani. Loh, Kepleset. Kok pripun? sekelingan aku ra, Kok. Tesih.
Nggih mau ngelekke iki apa piye? Mboten. Niki sing ngelik. Mboten. Kula niku pun bertahun-tahun sawung karo Ndara Antasena ki ora tau kek ngapusi. Sing belani iki togo apa mbilung? Tok bilung. Ora usah duding-dudingan, kowe ya kowe. Kowe ya kowe. Kosek ora usah rebutan iki sing belani iki togo apa mbilung? Togok Bilung. wis sing men adil apike ngene. Sing kari dhewe ngene. Dan aku malah diambung niku. Njur iki kudu piye? Wangsul mawon, Dek. Wangsul mawon. Edan. Pundin papan ingkang minangka lajering carita boten sanegjawi mung kayiwangan ateking kayiwangan dandang manguri ya setran gondolo mayit wonten ing alas krendaya nuwanenggih pilenggahipun dewaning kudu dewaning pangrencana nenggih Sang Pandya Betari Durga ya Sang Permoni sekawit nglempaken sangjaning para wadya bala jim setan priprayangan ilu-ilu banaspati englek-englek balungatan ndak mangarsa marang Sang Betari Durga pocapuing mangke katingal sawanipun ingkang putra anenggih Kala Durgangsa katingal kembeng-kembeng pasuryanipun Sang Kala Durgangsa kadidene wonten atur ingkang ganjel wonten salebeting manah Sang Kala Durgangsa ingkang kedadipun aturaken dening Sang Pandya Betari Durga tanggap enggati Sang Permoni sigra andang ingkang putra Sang Kala Durgangsa dada kumangguling wijining pandika Sang Betari Durga ingkang dereng nababaring lisan padha sarasaran
sang nyaksendra kara rupa mangases katiangin angsempal keprapal selo kablasat sato lumayu mangungsi kagiat kakudo kang jaga-jaga bumi batu sudi selikur dina mula to gage kayangan dandang mangore panes kahanane jebul anakku ora pangling iki kala durgangsa nggih anakku bocah bagus kowe ngabiyantara ana ngersaning ibumu apa kowe njaluk mangan apa kowe duwe gegayuhan liyane nggih kala durgangsa aduh Kanjeng Ibu sewu-sewu kalebatanipun ingkang putra pun kala durgangsa kula nyuwun pangapunten krana sak mangke kula kuma wantun Cumandraka matur kelawan jengandika Kanjeng Ibu Betari Durga ya ora dadi ngopo nggih marata gage kita matur kelawan pun Ibu yen to pancen kita duweni gegayuhan nggih pun Ibu estunipun kula menika anggadhahi gegayuhan awit kula mireng kabar bilih Jawata badhe matedaken kanugrahan ingkang winastan inggih menika pun Wahyu Widayat pini sepuh para pini sepuh kathah ingkang ngendikaken sinten to ingkang keduga saged anggaya wujuding Wahyu Widayat menika badhe pinardawa kamulyanipun sak tedhak turunipun bakal dados Nalendra. Milongkang saking menika Kanjeng Ibu kula badhe ngemis dumateng Paduka. Lila lan kersa Paduka anggayaken Wahyu Widayat kagem ingkang putra pun kala durgangsa Ibu Betari Durga. Tan samar pamori ing suksma sinuksmaya winahya ing asepi batu-batu orang duga mono babar pisan yen to aku dhewe uga krungu kabar yen to Sang Hyang Manikmaya bakal matedhake kanugrahan kengaran Wahyu Widayat ya nggih kala durgangsa nek pancen kaya ngono kang dadi gegayuhanmu lan kuwi sing mbok pingini apa to sing ora bakal kelakon kanggone anake Betari Durga kala durgangsa sing paling tak tresnani menawi mekaten Paduka nayogyane gegayuhan kula lan sakang gayoaken Wahyu Widayat Kanjeng Ibu. Iya. Blaka sutapun Ibu sagun nggih. Ning bola-bali wong sing kepengin gayuh kanugrahan kuwi ora mung ora kena mung gur njagake, nanging uga kudu mbudidaya lan ngupadi dhewe. Kanggo ngekelake batin lan lahir nggih. Inggih sendika dawuh Kanjeng Ibu. Lajeng ing sak mangke kepareng Paduka badhe kados pundi? Ora sasuwe-suwe. Aku tak suwan marang ngersaning Hyang Pikulun Manikmaya bakal tak suwun wujuding Wahyu Widayat. Banjur matedhak ngemung jiwa ragamu nggih kala durgangsa. Wah inggih. Ndherekaken jengkar Paduka ngatos-atos Kanjeng Ibu. Yo sing mayekno ngati-ati lho nggih.
Buta Pandhawa tata gati Wisraya Indriyaksa sara maruta pawana bana margana Samirana lan marayang wisikan magulingan lima kados pundi Kanjeng Ibu menapa sampun kasembaten anggen paduka nggayuh wujuding Wahyu Widayat katupet sing gedhe pangapuramu ya ngger pun Ibu ora bisa nggayuhke Wahyu Widayat aduh kados pundi sababipun menapa mboten saged anggayuhaken Wahyu Widayat rikala semana nalikane ana ing Dirgantara ana ing antariksa sekawit aku bakal budal sowan marang ngersaning Sang Hyang Manikmaya kedadak ana ing antariksa aku ketemu ora pangling ya kuwi Bathara Widayata bareng weruh aku kok mak klepat mlayu lho kala Durgangsa aku ora iso nggayuhke tak uyak ora kecandak mula kang saka kuwi uyakan dhewe upadinen dhewe aduh ora salah aja mlayu kowe Wahyu Widayat atuh biar langening kalang jiwana gelar pandan moncar tinon ler kekonang suram sorotetan padang wes mau urung nolo gareng dinggo menghibur ndaramu Werkudara iki kok ket mau meneng wae
awake dhewe wis ketemu karo Ndara Werkudara. Lah kok iki katone Ndara Werkudara tapa ning pinggir alas. Ning tengah alas ning pinggir wit gedhe iki tole. Ayam. Aku dhewe ya gak weruh. Jane Ndara Werkudara iki sing digayuh apa kok ngasih tapa? Ora pamit murca saka Satran Jodipati tapa kaya ngono kuwi. Gus. Monggo kula aturi juga ranggenipun tapa. Mengke riyen kula ajeng dangu, kula ajeng nyuwun pirsa kalih sampean. Jane sing sampean lampahi niki sampean kepengin gayuh napa, Gus? Ingkang abdipun Semar Badranaya sak anak-anak kula nyadong dawuh den. Mereka den prayitna semuriris ramane dole semuriris kabali ditiyani kandayani kok Mak. Mbok menawa pancen wis dadi niate Ndara Werkudara. Kudu kaya ngono ya, bali wae ya Pak. Oh, wis bali wae Mir. Bali wae ora entuk gawe. Ora entuk bali. Ora kena bali. Nek awake dhewe bali Ndara Werkudara ora kondur ning Kesatrian Jodipati. Mengko nek nganti ana ciri getheke karo bayi sing besok bakal dilairake dening Gusti Ayuwara Sembadra sing disalahke awake dhewe. Njur awake dhewe kudu kepiye? Ngenteni sak sugare nggone Ndara Werkudara tapa dole. Bremara reh mangus wamya ambreng kati karonaning kaswase. Rangkang tumingal dosang gondo Mastratmaja. Mandeng pangesti ning panenggak Pandhawa Satra ing Jodipati Sang Raden Werkudara. Tanana ingkang pininteng kejawi amung tumuruning wahyu kanugrahaning Hyang Mahanasa. Nalika semanten dupi Wustina kula priatos tapa brata. Kedadak pihak Kang Mega tumuruning wahyu widayat dupi ngawuningane kasutapaning Sang Nunggul Pawenang. Sigra manjing angganing Sang Werkudara nyarengi rawuhipun Sang Hyang Kaneka Putra. Dewaya nuntuna wong apreng wong apreng jas padha sarsaran runanggana magawe kelari rawang-wang kenceng karo sayang wak bolong kali jodhe sapa sing gawe lampu aku dhewe ra weruh. Ya Werkudara ngger ya. Wis kita wis tuku. Wujude kanugrahan kanthi olah priatos ngger kula bungah-bungahno pikirmu. Seneng-seneng rasa mulun ingkang tut wontat laku ning Wahyu Widayat. Dina samengko wis manjing ana nganggo kita ngger Bratasena. Tan samar pamoring sukma
sinuksmaya minahya ing asepi sawise kita kedunungan wahyu ya ngger marata gage midhangetna pepacuh sarta ingkang ora bisa diterjang aja pisan-pisan kita cecaketan kelawan sewijining wanita nadyan kuwi garwa kita pribadi suwene 40 dina 40 demi sebab yen to kita nganti nerak pacak nerajang perbatang bakal luntur kekuataning wahyu gedene kita bakal koncatan karo grahan lho nggih ingkang mangkono kula Surtiti ngati-ati duga-duga digawa apa ingkang dadi pangandika kula niki wigatekna kanugrahane wis tiba pacobane bakal nyaketi kula niku ndur makayangane Narada ngosik Narada ngosik alesamu kok kowe tut muntat lakune Wahyu Widayat manjing ana ngersaning ana angganing Ratu Gusti Kundara Werkudara iki kepiye iki dalam rangka apa lah morat marit basane ora senengane kaya wis men Ndara Werkudara ndek gegayuhan mbok menawa pengen mulyake sak tejak turune kok iya putrek anu Petruk wis ulun kondur makayangan ngare salah Tri sangga pirangu ong rinanggul kinambet kambet dosang retnaning bawana ong iki piye ta mriki iki mau wis nyolo kok saiki aja meneh mau lali urung tak gongke dadi kewalik Solo to le ora apa-apa karang lali gonge ora tak cangking makane sone iki gong ki dimut men ora lali ngegongke dimut sengamu kaya ngono Semar iki mau ana apa Semar sampean kok mboten pirsa kanan to Den sampean mau ora nggih pirsa to nek Sang Hyang Bathara teko ora ngawur mereka dewa dewa kuwi adikku padha kok nek Narada rawuh to ngriki aku yo mangerteni yen to Wahyu Widayat wis manjing ana ing anggane Werkudara nggih njur saiki kowe merpeki karo aku wigatine apa niki ngeten Den niki ngeten sepisan sowan kula menika badhe silaturahmi angka kalih kula menika badhe ngrusuhi kula badhe nanggap benjang tanggal 7 wonten ing dusun kula lajeng menika probihanipun pinten? Niki ngeten Ndara iki bapak ki senengane glece ora. Niki ngeten niki kula kalih bapak kalih Petruk kalih Bakon niku dudu Ndara Janaka supados ngupadi panjenengan. Wigatine apa? Supados panjenengan kersa kondur wonten kesatриan Jodipati lajeng sakmangke prapta wonten ing ngendi Kang kesatриan ing Madukisma anu Madukara. Mila kang saking menika kawontenanipun darurat gawat emergensi lho Den. Kagyat resang kapirangu rinanggul kinembet kembet dosang retnaning bawana yogi tukang walang ati wah yen to pancen kanane kaya ngono yen to Janaka mbutuhke kelawan aku Semar ayo Gareng Petruk Bagong ayo tak dereke soal menyang Madukara goden goden
Aduh Kakang Mas Werkudara teka paduka sampun kundur malih wonten ing kesatriyan Kakang Mas Werkudara kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan dene jengandika taksih kersa sakbiyantu kalawan ingkang rayipun Arjuna ing Madukara Kakang Mas Werkudara. Wah Jrambrong eneng apa lha kok teko kowe ngaturi utawa nimbali kelawan rawuhku kowe utusan Ponokawan supaya goleki menyang endi dunungku eneng apa Janaka. Nuwun sewu Kakang Mas sakmangke kula nedya nyuwun pirsa paduka menika tindak dhateng pundi teka murca nilar kesatriyan ing Jodipati Kakang Mas. Aku lunga tapa wonten ing pundi ana delenging alas wigatosipun aku nggayuh merga aku krungu kabar yen to Jawata bakal matedhake wujuding kanugrahan kang aran Wahyu Widayat. Ujaring para sepuh ngendikake yen to sapa sing keduga bisa nggayuh wujuding Wahyu Widayat bakal pinardawa kamuktene sak tedhak turune Werkudara sak tedhak turune Pendha bakal dadi Nalendra kabeh. Banjur aku ulah teki mandheng tekad lan batinku tumuli Wahyu Widayat wis manjing ana anggane Werkudara Janaka nderek mangayu bagya sekethi jumuruh Kakang Mas Kaka Prabu Puntadewa menika Kakang Mas Werkudara sampun kundur malih. Duh di Werkudara melu seneng pun Kakang ngrungokke critane Si Adi yen to Si Adi nggayuh wujuding Wahyu Widayat. Puntadewa kakangku iki ora mung crita deng iki kasunyatan besok sak tedhak turune Werkudara bakal dadi Nalendra kabeh lan bakal pinardawa kamulyane. Iya ya dipun Kakang melu mangayu bagya. Werkudara pun Kakang melu mangayu bagya. Ya Werkudara melu mangayu bagya aku merga kowe wis nggayuh wujuding Wahyu Widayat besok sak tedhak turunmu bakal dadi Nalendra kabeh sak anak-anakmu. Banjur iki ana apa teko kowe nimbali karo aku Kakang Mas Werkudara Jlambrong adhiku piye sampun wonten tigang candra menika paduka murca lajenging sakmangke wonten krentek lan niat anggen kula kepengin ngawontenaken upacara siraman dumateng semah kula rayi paduka pun wara Sembadra inggih lara ireng ingkang kandhutanipun sampun ngancik yuswa Sapta Candra nanging dumadakan rikala semanten Sembadra nyumpena panjenengan mangku Sang Hyang Candra katon sumunar tejanipun tumuli wonten mobah musi ing jejabang semah kula pun lara ireng kepengin dipun sirami dening paduka Kakang Mas Werkudara mila kang saking menika kersa lan lila paduka Kakang Mas Werkudara sakbiyantu kaliyan ingkang rayipun Janaka kaliyan semah kula pun lara ireng Kakang Mas Werkudara Kakang Mas Bratasena kagiat enggali Sang Werkudara emenging driya kodheng sutaning kalih dupi midhanget aturipun ingkang rayi panengah Pandhu Raden Janaka rikala semana emut sabdane Sanjang Kandika Putra. Werkudara kena ngapa Si Adi kok malah greng-greng kaya ngono? Werkudara ngapa? Sajak kok tak sawang saka kene ndak rasake kok kowe wegah yen teko nyirami Sembadra. Barep apa Werkudara jlitheng? Werkudara kepiye? Ora lir aku wegah nyirami karo Sembadra kuwi ora. Ning aku wis nampa wujuding kanugrahan ya kuwi Wahyu Widayat. Dawuhe Narada kakekku, aku ora kena cecaketan kelawan wong wadon 40 dina 40 bengi. Nadyan to kuwi garwaku dhewe merga yen to aku nganti nerak pacak nerajang pepajuh
aku bakal kelangan kekuatan yang kanugrahan gedene aku bakal koncatan kanugrahan Wahyu Widayat kuwi mau. Engko sik Werkudara tak takon. Kowe nggayuh Wahyu Widayat kuwi arep kok nggo sapa? Wah, sakku tedhak turune Pandhawa. Jajal tak takon. Wahyu kuwi nek nganti kowe gelem nyirami Wara Sembadra, Wahyu mesti bakal loncat. Yo. Sing jeneng woh kuwi tiba mesti ora adoh saka ngwite. Wahyu kuwi mau mesti wae bakal loncat tumuli manjing anggane jabang bayi sing dikandhut dening Wara Sembadra. Ning aku wegah, Wegahe sebab apa? mengko aku koncatan Wahyu Widayat. Koncatan mbok yo ben jare tak takon. Jajal Werkudara tak takon, kowe mau nggayuh Wahyu Widayat arep kok nggo sapa? Sangku tedhak turunku. Sak gua anakku kabeh besok bakal pinarda kamulyane. Bakal dadi nalendra kabeh. Lah tak takon, anake Wara Sembadra kuwi anake sapa? Anake Janaka. Yo anake mbarep, yo anakku, yo anake kembar. Lah sing mbok karepke, sing mbok aturke anakmu besok bakal pinardawa kamulyane. Bakal dadi nalendra sak tedhak turune kuwi apa ming anakmu tok? Apa ming anakmu, apa ming Antareja? Antasena, Gatotkaca tok sing arep mbok bakal dadekke nalendra sing bakal mbok mulyake sak tedhak turune? Mikira lho kowe Werkudara. Nek pancen kaya ngono sing dadi kekarepanmu, yen to nganti ana apa-apane sing dumadi karo Wara Sembadra sing tak salahke mung Werkudara lan aku wis ora gelem ngaku yen to Werkudara iki kadange nata Ndrawati. Nek ngasih kowe nyelaki kang dadi karepane Sembadra. Wah, Kresna kakangku. Banjur aku kudu kepiye? Banjur aku kudu piye? Aku wegah koncatan Wahyu, aku wegah koncatan kanugrahan. Kakang Werkudara, aku njaluk kanthi banget ya Kakang. Merga yen to iki mengko nganti ora kelakon panjenengan nyirami kelawan aku yen to nganti ana ciri getheke anakku sing tak kandhut iki. Sing tak salahke udu sapa-sapa, ning sing tak salahke mung Kakang Mas Werkudara lho Kakang. Iya Werkudara. Pun Kakang uga ora bakal nyalahke sapa-sapa. Pun Kakang bakal nyalahke Si Adi Werkudara merga nggayuh kanugrahan mung dienggo mukti dhewe. Ya semono uga aku. Ora kok ateges aku rubu-rubu gedang melu pangandikane Yayi Prabu Puntadewa, ning aku uga bakal nyalahke Werkudara. Yen to nganti Werkudara ora gelem nuruti apa yang dadi karepane Sembadra, ya semono uga aku. Apa meneh aku sing kakangne Sembadra, aja meneh kok Yayi Prabu Puntadewa. Aku kakangne Wara Sembadra ora trima nganti mengko anake Sembadra. Yen to wis lair ning alam padang bakal ana ciri getheke. Kabeh iki merga Werkudara. Yen to nganti ana ciri getheke kabeh sing disalahke Werkudara. Wah. Sarate pandam sumula amadange jroning pasarean. Sang Dyamana ingkang sumunggem kuling sang kakung mangrerepa babuk eman-eman Wah, Sembadra yen to pancen kaya mangkono kekarepanmu, ya aku gelem nyirami kowe. Alhamdulillah, Gong. Ndara Werkudara gelem nyirami Ndara Sembadra. Maplong ta, maplong aku ket mau ndelik ning kene iki lho. Senengane aku gah ketok ndak ngregeti kelir. Iya. Alhamdulillah delok ya. Ayo ndelok le ngadusi. Gah aku. Aku roh niat atimu, aku roh niatamu. Tapian kok ya to. Iya, percuma. Iya. Wong mitone iku mesti tapian ora mungkin gek bledrung ngono ora mungkin ya. Iya. Wis ana ya ora ngeplak. Mangkel aku nane. Iya.
Kula endi wong. Iso nang. Ha iya. Heeh, sedang matur sembah nuwun Kakang Mas Werkudara Maratadyagi Cawisna banyu pitung Hirmawar pitung jembangan aku sing saguh nyirami karo para Sembadra sumawi sampun kula cawisaken Kakang Mas Werkudara. Campo samya madalilir det wilateng gota Danyanggung manguncang nitimenjang sang aji mijel ladenya ngetali wos Caraka anakmu wis lair. Aduh Kakang Mas, kula ngaturaken panuwun anakku nggih anakku bocah bagus. Arjuna pun Kakang melu mangayu bagya dene wis kelakon lairat majane adiku Wara Sembadra. Pajen anake Arjuna ya pantes wae mbranyak masemone wah. Padha karo bapakne wedan. Edan anake Janaka baguse kaya bapakne wah. Truk, mangsamu bagus apa ora? Ora, biasa wae. Padha biasa wae. Untune ora dok merangos. Hus. Ora kena ngono kuwi anake bentur iki benturane dulu kok. Lah ndang aku mung ngomong ora kena ngono kuwi menghina fisik ngono kuwi ndak boleh. Ben sak karepku. Kowe iki nek diomongi mung ban-ben ngono sak gelem itu. Jelamprong wonten timbalan gandeng sing wis gawe srana laire jabang bayi iki aku. Mula tata lair iki bocah iki pancen bener anake Janaka nanging tata batin iki dadi anake Werkudara. Aduh Kakang Mas, aduh lelaman kula sak mangke Kakang Mas. Kados pundi lelampahan kula sak mangke kula badhe kecalan kalian anak kula menika Koko Prabu Werkudara ki kepiye to Di teko kok duwe pambegan kaya ngono. Werkudara ki kepiye to jane? Kuwi ki anake Janaka lho, kuwi anake Janaka arep pek arep aku anak ki karepe kepiye? Ya kuwi kepiye karepe kuwi? Werkudara mbok ora kaya ngono kuwi mbok ramban cindhe mban ciladan. Kuwi anake Janaka cetha anake Janaka lha kok arep tata lair anake Janaka ning tata batin anake Werkudara kuwi werdine kepiye? Gelem ya ora ya wis bocah iki bakal lak pateni. Aku luwih milih kanugrahan tinimbangane bocah iki. Aduh Kakang Mas inji sampun kula nderek kersa paduka Kakang Mas.
Kudara. Mula sing bisa jenengi lan sing menang menehi pusaka asmaya mung Werkudara. Lan Seksenana jagat sak isine bocah iki anake Werkudara. Mula tak wenehi jeneng Bimanyu sineksen jagat sak isine. Abimanyu. Aduh bagus anakku Abimanyu. Gong. Hui. Kowe ngopo ning ngono ki? Krasa nguyuh terus. Celengak-celenguk ayo ngene iki. Kamar mandine adoh apa le, Pak? Hah. Iki ning botol iki. Ah iki botol. Oh sedeng. Ngono ora. Ayo wis anune penting ki alah wis uyuh ki kene wae. Wah, edan Werkudara teko endi pambekan kuwi? Kok Prabu sampun. Arjuna piyambak ugi sampun ikhlas kok. Wah, Jlamprong iki anakku lan anakmu Abimanyu. Bocah iki uga besok sing bakal dadi sak tedhak turune Abimanyu bakal pinardawa kamulyane. Bakal dadi Nalendra kabeh. Oh, ketiwasan Ndara. Ora ngantel aku, ora. Kowe biasane sok ngantemi aku, ora aku wis ora. Enggak aku. Mau aku. Petruk ana apa, Petruk? Ketiwasan, Ndra. Ketiwasan kepiye? Wonten ing Jawi kesatriyan Madukara geger wonten Nalendra bagus pideksa, gagah cilik pideksa. Ngamuk punggung Suratamta nirbaya nirwikala. Ah niki nek mboten ditandangi mboten rampung lho, Den. Iki bocah kok nangis-nangis wae to. Yo, mbok ya disusoni neh. Petruk ora edan. Duh, iki kok nangis wae. Cup. Saya tak lilingi iki ya. Nah niki nang kowe arep ndelok opane mboten silup. Lho. Ngedan malah wedi karo aku ya padake. Niku pripun kalah mbok disusoni mumpung kula teng mriki. Cilik ora sadelok. Lambemu ora. Wah, tenan diomongi kok mbok disusoni. Alah, padha wae sing aku ki. Alah, niki pripun sinuwun Petruk? Nun. Bocah kuwi susulna bapakne melu perang. Nggih, mriki. Tak kudang melu bapakmu, Le. Amit, Ndara. Gendang yo, Dedek. Nangin.
padha-padha. Oh lah salah. Oh, iki kesatrian Madukaraya. Oh, kae ketok Wara Sembadra biyo, ayune ora nek sing ngungkuli. Sapa sing mepalangi karepane Prabu Jayamurcita rawe-rawe rantes malang-malang putu brasta kabeh lho kemarat. Oh. Lah Kridung mawur mangawur-awur-awurahan tengarane ngajurit kang makuru kangsa tatakaya putula panjriting turangga hesti rekata ingkang ora pangling iki mesti Kakangne Sembadra. Ayo kowe Werkudara. Wah, apa iki Prabu Jayamurcita? Dasar kepara nyata. Aku Nalendring Mlongkowati Prabu Jayamurcita. Ayo. Aku bakal kepengin mengku garwa dening Wara Sembadra. Langka ana batange Werkudara. Wah, babu. Hidak ndasmu moncrot getihmu. Wah, mati dening aku kowe Werkudara.
Niki nangis wae. Kuwi bapak kuwi. Ah, diem nah. Kuwi bapakmu sing bagus dhewe. Truk, kok dipatekke alarmku iki, Truk? Nganyi wae apa iku. Weh, kuning. Nah, velok barang campur slendro. Ah iya. Petro iki aku kon ngopo? Niki sampean tinggal nangis wae kok monggo mang gendong nggo Den. Wah, iki tak gendonge Petro. Ginendong dening Sang Werkudara nalika semanten Sang Bimanyu den gendong dening Sang Raden Werkudara kaya lama ing ibu ingkang gendong kang putra nalika semanten kaelaning jagat gaweaning para dewa Sang Abimanyu krekel-krekel angupaya payudaraning Sang Werkudara sangsaya elok ingkang lumadi wonten ing jagat payudaraning Sang Werkudara ketingal kopek kaya dene sawijining wanita. Waduh. Kok iso ngono ya? Meneng Petro. Kok iso njur ngenyot ngono piye ya iso. Niku sing sisih tesih selo niku mbok nggih kula dapurmu. Ora edan wis pun pokoke Jaya Murcita niku kedah mati mbuh kepiye saranane lho Den. Ya Petro. Pokoke kudu mati kok. Oh, edan. Wong edan kowe wong Bambung. Bapak-bapak. Apa bojomu ora gelem ngopeni anakmu ana kowe perang kok karo momong. Kowe perang kok karo momong iki ayo. Kene sisan, iki mesti anake Sembadra karo Janaka. Ayo kene. Tak patenane sisan, tak buange ana segara bocah iki. Dimen mati. Ora bisa nyumurupi kahanan alam padha. Pecah gelasah kasulayan pecah mestakaning Sang Prabu Jaya Murcita kinepruk mawi Sang Abimanyu kaelaning jagat gaweaning para dewa manjing angganing Sang Abimanyu nambahe kekiyataning lair lan batos Sang Prabu Jaya Murcita. Oh. Oh. Edan. Aku nyawang Wahyu Widayat melayu ning anggane Werkudara. Ayo Werkudara ndi Wahyu Widayat tak jaluk. Wahyu Widayat tak jaluk aja takon doa. Oh, tak gawe Karang Abang Madukara, tak gawe Karang Abang Jodipati. Wah, kala Durgangsa. Kowe arep njaluk Wahyu Widayat langkawana bathange Werkudara.
pikir kala Durgangsa. Kowe kok malah kaya ngono? Aduh Ibu Betari, kula mboten saged ngrebat Wahyu Widayat. Malah ing sak mangke Werkudara sampun gaya wujuding Wahyu Widayat. Elokipun kawontenanipun Werkudara nggendhong bayi. Bayi den keprukaken dening sirah kula kuntal tebih. Dawah wonten ing dandang mangore tobat. Kewanen kowe Werkudara aja kala Durgangsa sing mbok tandangi. Iki Durga tandangono lho Werkudara. Ora salah. Len kenjang alis risang maweh gandrung. Ing batu-batu Kakang Semar meneh aku meneh. Kowe ra kangen apa karo aku dapure? Kuwean kaya Ayo bali ora bali gulung siagat. Oh! Weh. Duh, kepencet. Sorry. Murahan pengarane ngacuret gong makuru gongso Kakang Mas Werkudara menika elok timen kawontenanipun elok wae Ndara Werkudara sih owner Sanggar Jodipati terus aku sok malam setu arep melu latihan apa? Tenaga dalam main sakti aku. Oh iya. Manusa ngentekke sego sak meji kok mlep ngono. Ora kok. Kowe iki dienggo apa ketenangan batin kok namu. Lah ya ora apa-apa. Iya. Oleh wae. Iya, bebas. Dibuka untuk umum ta? Iya. Monggo menika. Ingkang minat badhe mbok yo ngetok dukung nek iklan ki ora nang kene. Wis ben mbah wayange dikukuti nanti kok aku ora roh mesemen. Nang kene wae. Suksenono Plonggowati dadi kesatriane anakku Abimanyu. Aja ono nganti kengganggu gawe. Lan Suksenono jeneng ratu mau bakal diagem dening jenenge anakku Abimanyu ya Raden Jayamurcita. Jos sekali, Den.